loyo padha amparan datan hagemoyaken suku ingkang kathah sadyan kiring gawe nasuh pepadane dening lari Kirta pamaswing bodo sekar setaman yang dinayan muga tansah ampuh ing raing kaupaman kepareng jemeneng wonten sakni giling sinjang kang gemelan pratandari melaring jagat raya tuwata anggen anggelar gambaran anyar mangun kulawarga muga tinar muga tugrahane Gusti minapri wonten alaming pabyanangku pinulungan anggen jumeneng sang penganten putri dening penganten kakung sayengyan junjung drajating wanita dimen sajajar pring drajating priya tanana kang menanggane nuntun mrikip yating panembah amung kajawi sang bagus Rahmat Satya Utama kepungkone wasna kajenengaken sigra jajar sesandingan kekantenan asta tanggenggang kula kumegyur ing pulut parandene tanggap ing semu ibu miwah rama nenggih ibu Alfiati alasan bapa Suyati anyaken ring sasana panggi kemarin aparing iki pangestu kunjung antirpaning ingkang mijil saking ingkang kencana kang rineka kadhi dening jaran kendhi kinarya kendhaline muga bisa nyawang wae panggon bali suman iso kendhaleni hadali wong lawan sinekapan sindur kainget mring sasana kita kalamun Pacandra anggen umaksa kanggo kang laras kaya jengkar saking sasana panggih Bapa Suyati kepareng angirit ingkang putra dalasan putri penganten tinuntun raing kautaman wani marang bebener wedi marang kanistan lon-lonan anggen lumaksana wis minggah ing talundhaking sasana prapta madyaning nunjang kang tinuju katata anetepi darmaning tata cara kerobongan ingkang sepisanan nenggih bobot timbang Bapa Suyati kepareng lenggah kontring tengah sumusul penganten kakung lenggah wonten jendul kanan penganten putri lenggah wonten jendul kiring ketang tresnanipun ingkang ramastani ronten langgolaken wonten pamidangan kanan kiring wondene ingkang ibu jumeneng wonten sisih kiring kanthi pitaken dhumateng ingkang rama mangkono ceporeng kani wonten bapak pinangsulan dening ingkang rama ya padha pangrasaku kaya ora ana bitane datan bansinde mansilabran anggen-anggen ingkang putra putri penganten Snadyanto putra mantu wis karengkuh kadhi dening putra pribadi ya katandur lenggah ring sasana rinengga kawini suda dadi raja yang prames para sahari tetep anggen mangut bali somah bisa mandiri pribadi datang anjagaken ring boyo kayaning yang sepuh wis lenggah satoko wonten ing amparan rukmi damparing nenggare seksana mangkono tanggaping sang penganten kakung Bagus Rahmat Satya Utama jumeneng saking sasana palenggan kepareng angasta wujudira klasa kalpa jroning klasa kalpa siwa sejenak sakataing aturajan pon sumela sawetara wonten wujudira bumbon kinarya pratandha
jejering kakung kedah menang anyekapi ing sandang lawan budo aweh pangayoman trik wanita jejering kakung kang kedah bisa angayani angayomi mring ingkang garwa anggen anampeni sang Dyah Ayu Talinga Lestari datang wonten ingkang marep senadyan tamung sajiwa pratandha gemi nasti ditumrap guna kaya kang wis den paringaken kasuntak tatas engganing telas ya kabuntel miwah katitepaken kabisungsunaken ring ibu miwah rama kinarya wong tuwa kang den pitados anak saka yuwananing punan kala linampi dening ibu miwah rama sinartan pamuji sesanti anggen mangkon bali sumaing putra-putri penganten Naringara kamirahaning sandang lawan budo kamirahaning rejeki saking ngarsane Gusti ing ampun bodrati paripun anggen-anggen turaken guna miwah kala tumuli mangkis ratmaja kanthi wangsul sakawit pring sasana lingga anu tepi darmane tata cara bahar kembul cimondro juri mangkikat dio tansah tumadah aning ngarsane Gusti kang akarya jagat ing sasana sang putri Dumas kekalih posing dadi lelados angas menuju kira dedaharan sekul kuning kang wis linemekan mring jandur kuning winastaning sekul kunar awarna jenar linawan mring tigan dandang linemekan mring jandur kuning sayekti jaan nur praptaning pepadang dadya sarana padanging penggalih anggen mengku bale wisma satemah pinaringan hayu bagya lawan mulya yo kawulungaken ringat mojo penganten kalih Kusna tinampi yo winastan sekul majembuk keni pinarya sarana hanjebukake jiwangganira penganten saglorong kawiwitan sangat bagus Rahmat Satya Utama keparengan bulang ingkang garwa linambaran kang piraos sing tresna siji nepeng punyang janggutira jroning dedaran karya maneka warna lelawan sayekti gegambaran tansah antura pemanising gesang tumata jroning alam donya saliring pemala miwah pepalang uga bisa den lakoni wong loro tansah kaidena dening Gusti tepak hayu hayom ayem anggen anyawijikake rasa ing antawise jaluk lawan kawes enggalo cepak turuning wiji kang sarwa utama dadya sarana nyawiji ing uni lan ati ing pakal tumata bos kekaring paripurna padha ing mangke sang putri Dumas mandhap saking sasana Gumantya sang putra Dumas kekalih alap dimawi wujudra unjukan tirta wening ingkang mijil miwah dumadi saking klapa muda pinilih ing mangke klapa muda ingkang awarna ijo winastaning gendane ijo pinarya pralambang lega legane sing duwe bojo leganing griya Sirat
praja nganten Wusnya Sembada nenggih gegayuhan ira anggen ameng putriya Hasan putri Sembada ing rikalenggan nika tinampi wujude unjukan ya keparing kaunjuk lumantaring putruk rumuhun ana ing gurung Paraden salanduning angga srana ing mangke sesegering gesang lahir kelawan batin seger sunyah sumrambah wong saopak. Halo bro. Sinartan tumurung terpa Jawa kadya mangrengga jeneng sasana tumurung nugraning Gusti kang akarya loka tumama temah mahatawi langgeng budenira mangun tuwa patung Sigra ing pangke keparing mandhap saking sasana Sang Putra Dimas kawurang budenira anggur mati ing rawuhna kadang pisan sirat mojo penganten keparing jumeneng saking sasana Palenggan anyar kepanasranipun penganten kalih miwah mangke tanggaping semu bapa Suyadi Ibu Alfiatin keparing jumeneng saking sasana kekantenan nasta arsa medhuk kadang besan punapa darunanya medhuk kadang besan awit arsandung kahabagyan saking ngarsane Gusti Kang Amurga Temadi pusden keparengaken bebisanan miwah ngawuni-ngawuni akulate putra putri Satya Karupat kumangka yo kekantenan asta Ibu Rama Atmaja putra putri penganten kadya binoyong penganten sasana kang piniji sasana pakurmatan lenggah jajar sesandingan mungguing sasana renengga Wusnya lenggah kanthi satata kadang besan ibu miwah rama tumuli kawiwitan denira arsa sumungkem ngaraspada nyuwun idi pangestu mring Ibu Rama santap padaripun Ibu Rama jatan den keparengaken asikep gegapan miwah lepas cenila nenggih sandal ingkang denagem yekti nambaran kanthi raos kumawula anggen nyuwun idi pangestu mring Ibu Rama awit ritaning Gusti Kang Amurga Temadi gumantung mring ritaning romyang sepuh kekalih lumarang prapta yayah konjuma prapala kalamunta cinandra mangkono wijining pangandika kalamunta karya sing lisan Rama Ibu sowan
Mas Wulan Mupamaneka. Inggih kula warga saking Bapak Samiran Ibu Sumarni nggih, mijil saking Kandangan Bendawa Surabaya kasumagaken anggenipun satata lelenggan kanthi marga mantingan penggalih wonten sastra ingkang sampun